Harga jegek. Kowe aja katik kakean ngomong. Lah terus apa wis bener lekmu kerja? Heh? Kowe nyambut gawe melu aku ki sing tak bayar tenagamu. Oke. Lah kok kowe ngauce ngomong sak karepmu dhewe. Kowe nyambut gawe ki kudune ditata sing apik. Muga-muga kalu rokoke. Kuwi rokok apa tabuh kentongan? Iya nek kowe wong melarat rokokmu cilik, lah wong aku wong sugih arep aku ngrokok tabuh kentongan, aku arep ngrokok klobot, aku arep ngrokok apa? Kuwi ra urusanku, Dul. Oh iya, anu nyok. Maju. Maafkan, ngejak guyon kowe. Mboten. Kowe ngerti kene kene tak dadekke pembantu. Pembantu? Apa tugasnya pembantu? Membantu bapak yang sedang sibuk. Gene kowe roh, ya roh nurun. Maaf Pak. Ayo ngono kalek roh lek. Aku ra wis ngomong. Wis pirang-pirang dina iki antarane keluarga kene iki kurang pati seneng. Mergo babakan niku ngono. Aku harus ngomong kudu manut karo aku aja nganti kowe sing ujug-ujugi. Nggih, iki ditata sing apik menawa enek tamu rene. Pamane TV aja dikek kono. Kuwi ora apik. Nek kowe tak tutur ora kena iki terus karepmu piye? Anggitmu kowe apa? Ya ngapunten, gajimu wis tak undakne. Kowe ora apa? Kebakaran. Pengen ngerokok. Nuwun sewu Raden Mas Kirun. Kula nyuwun rokok. Ihi. Loh, ya dikasih ihi. Modern. Nyuwun modern. Lah. Raden Mas Kirun. Kula nyuwun rokokipun. Ihi. Kowe njaluk rokok. Nggih, entek. Kere. Nah, pengen ngerokok cerutu? Nggih. Kowe nek ngerokok cerutu belanjamu pira? Namung kowe melu aku pira? 150.000 cukup ora? Mboten. Ora cukup? Mboten. Keluargamu, anakmu? Nggih. 150 gak cukup? Mboten. Mulai sesuk gajimu saya naikkan 1,5 juta. Alhamdulillah. Umum ora? Mboten umum. Pancet 150. Oh alah aku muni umum. Nah, nek pengen rokok disedot. Terima kasih. Mbakune cocok kuwi karo kowe. Mestine mbakune karo lungguh. Asal niki. Sapa? Kula. Kowe lungguh nang kono gatelen bokongmu. Isor. Mosok isor kursi kon lungguh. Ya ora apa-apa, ora tak beda-bedake. Nggih nuwun sewu. Aja 1.500 ya. Wis 1.000. Rokok cocok ora? Mbakku kon ditonon ora cocok. Kuwi lho kulon-lori didumpil kuwi lho pasarane kuwi kok ana. Kok nek kajang kok rimbang kuwi sing enak ngono. Ki opo ngicipi mbakku kok ora cocok ndak. Nek ngono kok ning ndi taron kira. Kowe ngomong karo sapa? Kali Raden Mas Haji Muhammad Sakidul. Sakidul. Nah, pas Jiko. Apa yang guyu? Lama. Arep piye tetep tak iku wong jenenge. Ngapunten tase. Aduh, nek bapak aku rawuh wis kaya ngene iki, biasane iki aku ki ngagem ngene iki mesti nggawa tas. Kuwi sing mau gawa kuwi apa? Oh alah. Wong tas kok iso nggawa sak karepe dhewe. Dilebokke. Nggih.
barang-barang berharga kuwi ngapunten. Ngati-ngati mriwati jaran neh, kumoto sirahe. Iki nyambut gawe ngerokok nyambut gawe musungi tas yang utuh tas ning rokok itu disalah nggih nyambut gawe diomong panane ram tas iki piro wong aku nggawa tas sitok. Kowe isih akeh mosok tas mahal. Ampun kata-kata to nek beto. Kata-kata. Bocah ki caidan. Kene. Lah nggih. Jupuk nah. Nggih. Dalane ndi? Ndak dijupuk nah. Wis ki ben kene. Lamang nang kene. Oh ya iki. Lah kok iso kok gorene mak lebokne kok gorene mak bokne. Lah kon kok kancange wangi ngusungi ya. Wangi ngusungi. Hati-hati itu bedangan ane hati-hati iki. Tangan kene ngadak sing ngadak. Amat kene. Lha. Mak blek lagek diceneng alon-alon ngono. Lah tanganmu sing hati-hati nggon lerekane kecepit ngono. Lah kok tas. Kumandak tas ngene ge apa kok. Wah nyandang lagi dipasang tangane kok. Sing tangane potel. Alon-alon ki isine brilian Mas Picis Rajabrono. Ngono lek kandhani. Lah kok mambu sambil wecel. Asih ning aku ya apa-apa ta. Ya ora. Lebokne dadak. Hati-hati. Wong nek ra anu. Arep telepon aku aja kare ganggu. Arep ngomongi relasiku sing pesen. Apa ki kon ngirim barang-barang bangunan. Halo? Oh, nggih, Pak Dirjo. Nggih, kula. Pripun kabaripun, Pak Dirjo? Nggih, sami ludes. Kula mboten saged ngirim. Ya ora apa-apa, kok nek ana tak jupuk dhewe to le kaya. Nuwun sewu mergi wingi niku masalah trukipun tasih enten sing risak kalih. Kok gampang ganti servis bocah-bocah. Pak Dirjo mboten saged tindak mriki, Pak. Ora iso, aku lambe sikil kok. Lho, lah sikil sing setunggale nika kae sik urung garing. Tegese lambe sikil ora ana kendaraan tak gawe metu ngono lho. Oh nggih. Kowe jek aku jek nang bagi to lho. Nggih tasih wong pancen omah mriku. Pripun Pak Dirjo? Anu napa niku babakan gabah sing dereng dikirim. Gabah kae rencanaku sing sak bentar tak blekne kowe. Wah aku ditelepon ya dadak kowe merongos kanggo kuwi lho. Lah sawangane kono nyekel kene ora nyekel. Kono ora nyekel ngejak guyon juragan. Mboten. Kowe ngerti nek aku karep digawe. Mboten. Sedilo maneh nggih, kudu ngopo. Kene tak jak rembukan. Mah kok mbok nodai aku. Potonganmu rupamu tekek. Tekek ora nggawa. Bawoke kok kula wong ngeleng. Ngelengi pangerang apa jeru? Jeru ya dijajaki. Apa kali ya dijajaki. Kali kok enek iwake. Ya lho. Kok cerewet ya, kok cerewet dina iki kok njerak aku ta. Ora ngono kok sembarang cerewet lawan nek kanjene ora seneng, aku ora melayang. Tapi ki apa aku? Aku lak bojomu. Mah ketiambung. Potonganmu iki tak jak rembukan. Nggih, monggo. Senajan to aku ki juraganmu, aku ki ora nganggep menawa kowe pembantu. Dianggap tanggep sedulur, tak anggap kowe keluarga kene.
Oh, ngaten. Iya. Mula saka kuwi kowe kudu ngerti masalah iki. Mbok menawa besok menawa aku ki duweni buat repot apa wae kowe kudu bisa mbantu karo aja kilan-kilan. Ora nganu kok ndak nganu. Aku ki mau aja kilan-kilan. Kursi. Ke. Ulangan wong kok pirene. Ning musola, iki sejakas arep jodoh. Iki urung tak omongke sapa to? Lah calon bojone Surya. Ning Surya putrane bapak iki ora tak omongke mergane ngene. Pripun? Bapak kan iki mengko nek tak omongke ora dadi apa pi kejutan. Nah, nggih ta, kula sapa. Kowe lungguh aku tak laku. Apa aku ndelok wong main kok. Surya nggih arep tak goleki bojo. Waduh, ning bojone sapa ora tak omongke. Ngaten. Iki besok yen Surya dadi manten. Sing dadi ketua panitiane awakmu. Waduh aku mau. Aku mau. Apa ra iso dadi panitia. Mula nanggap apa ini? Nanggap wong watuk. Nanggap wong watuk lho. Nanggap ketoprak tontonan sing apik. Sing apik. Sing makili aku besok awakmu. Wah, ngerti to Dayu sok sing teko kene. Sinten awan? Wong teko Patmancanegara. Lha Pak Bupati pira sing teko kene? Kabeh bupati teko. Waduh, minak jinggo bareng teko. Upamane engko tamu akeh. Aku sing sambutan. Nggih. Awakmu sing ndampingi. Ndampingi. Upama aku nganggo basa nasional, awakmu sing nganggo basa Jawa. Nggih. Malam ini malam yang sangat menyenangkan. Dalu menika dalu ingkang sangat ngremenaken. Apa mau ini? Untuk itu, kula menasaken menika kami sekeluarga kita sakeluarga akan menyediakan hadiah buat bapak-bapak dan ibu-ibu. Badhe nyediakaken hadiah menika kagem bapak-bapak dan ibu-ibu sedayanipun. Hadiah yang pertama uang 1 juta rupiah. Hadiah yang sepindah menika artos 1 juta rupiah. Pinter aku imbuh pokoke. Hadiah yang kedua yaitu burung kakak tua. Niki nggih dijawabne. Yo. Ya kalah. Hadiah yang nomor kalih menika manungipun kakang sepuh. Wajar. Lawang kono anggen jeplak. Hadiah yang kedua burung kakak tua. Lah, burung itu napa? Manuk. Kakak tua, sepuh. Burung kakak tua. Ya. Dan hadiah yang ketiga, hadiah yang nomor 3, burung puyuh. Hadiah yang nomor 3 yang menika manuk anyang-anyangan. Kurang ajar. Iki apa? Burung napa? Manuk. Lah nek kepuyuh-puyuh. Ya enggak. Bener kowe timbang wong edan. Good night ladies and gentlemen. Selamat malam tuan-tuan dan nyonya-nyonya. My father, bapak kami. My mother, ibu kami. My brother, kakak kami. My sister, mbakyu kami. And my Muna, and my Sarah. Iki kok tamune piye? Maimuna ada di undangan, My Sarah juga jadi pembantu. Oh ngono. Iya no Lele. Ngomong asal dari kakak. Ya Lele. Kok pinter bahasa Arab. Tanganmu serangan. Ngerti deh, ngomong My Sarah pase. Pase lah, keluarga saya kan ada di Arab Saudi Arabia. Ya, tapi namanya Saidi. Oh iya. Tapi pinter ya kan? Oh ya, pasti pinter dong Pak. Nek neng undangan kok ditulis umpamane aku gawe undangan. Surya anaknya Kirun ngono ki basa Arabe piye?
Surya binti Kirun. Oh, wedok binti. Nek lanang bin. Badio Kirun anaknya Pak Slamet. Kirun bin Slamet. Narto anaknya Pak Kromo. Narto bin Kromo. Ngono. Nggih. Bagio anaknya Pak Atan. Bagio binatang. Pas aku diguyu wong kan. Kirun anaknya Pak Slamet. Kirun bin Slamet. Narto anaknya Pak Kromo. Narto bin Kromo. Bagio anaknya Pak Atan. Bagio piwo lha iki apa? Lah bapakku jenenge Singo kok. Lah singoe apa? Oh ya binatang ya. Nah, terus upamane kowe ngomong Arab ya pinter. Lah ya mesti pinter, Pak. Upama relasi minyak yang datang dari Kuwait. Dari Kuwait kaya wong muta. Ana sing teko Syria teko kowe sing basa Arab. Nggih. Tak tes dhisik. Nggih. Basa Arabe sirah Rasul. Alah pinter kowe. Basa sirah Arabe sirah Rasul. Bahasa Arabe sirah mau. Sesuk kok wedi dhewe. Iko ndang duduk menungso lumrah kok kono rene. Saking seneng. Bar ngomong aku orang gembira. Orang senang itu ekspresinya macam-macam. Ya masih senang ya yang hanya ketawa. Ono sing piye? Ono sing ya yang ngono ya. Ah sing yang ketawa saking senengnya aduh masa iya. Seneng ngono. Nggih. Bahasa Arabe sirah mau. Rasun. Rambut sahrun. Alah tentak. Rambut sahrun mripat. Ai, pinter jintung rek. Lah nek sekolahan madrasah pintere lah kuwi sing tak jaluk sing gamel iki sapa? Sing nak kuwi sapa? Ora ta. Ora nek sing gamel nek sekolahan madrasah penggaris meskoratun. Dan nek lapangan ombak alun-alun. Omahe sepur stasiun lemari lemantun pari pantun keneri pijet mbahkun jak biyen mboten ngerti kowe kudu iso ngomong ibumu ngomong ibuku mati kok bisa bojoku oh bojoku kowe kudu iso ngomongi ibumu. Lah ya ibuku sanu suwe kok. Bojoku. Oh, bojomu. Lah iya to, Le. Kowe ngomong karo sapa iki ngomong? Kalian Tole Kirun. Aku itu juga kabeh nggih. Biyen kanca. Tapi saiki aku wis munggah derajat tur aku ya ora lali karo kowe. Nggih. Kowe ya tetep tak jak mukti. Nggih. Ngomong karo aku sing genah. Nggih. Soale ngomong karo wong budhek kok. Coba masak budhek. Lah, masak budhek. Iki seneng aku. Nggih. Budhek anget, segone putih, weni sambel terasi. Sip, nikmat. Oh, lho kupinge remuk.